Mulane kulone duwe gawe gak tau ngomong tangga, nambah-nambah dosa. Penggawane terus mesti kecapane lho gak leren-leren. Kaik moro dolong nyandak penggawane ngemplok negosari loro are. Kuatir konangan sing di omah panas yo dimplok. Kono gosari nintek nunggoki wong nyitak bikang ambek ngomong ae sing protol dimploki. Sing kosong-kosong dadi kresek dicantono engkok mulih dicangking. Biodo usung-usung ae penggaweane. Enten apa mboten? Lho ana maneh lengkap wong kene kok. Apa dicoba sih? Kadang-kadang dipercaya kongon ngiris daging lho iso ngentit 5. Telepiha luru. Jelit daster luru situ gak tunggu akhirnya pura-pura anak jeding ya Allah katanya anak kolorannya diingat diselempit no bengiku mangap-mangap mermelek usah pada gawak wong anak wis papa tuh gak tau rasa no enak itu mustajab kalau mustahil bu bu apa mulak nawang itu singkona aku bisa ngatur pengeluaran gini panggil ojo dadi wong boh ojo dadi wong sing suka ya Allah obral-obralan pira penghasilane wong lanang wong wedok kudu ngerti dikai satu sewu ya dimasano sing enak rawon iwak empal kerupuk urang cambah cili tene goreng bemelo semongko saya ketewu ya soto ayam bener kah suwi karo ceker tok jemplung no selawe wulo detail lima sambil tamel terasi 15.000 jangan sop tahu goreng sambil kecap gak usah begedel torok jenengan itu di belanja 10.000 gampang jangan asma pindang pindang larang tunggu situ syaratnya didilat tidak sama lak butuh belanja 5 jangan kunci bayem belanja telungnya butuh kok nuya kabeh wong lanang kok duitnya kalah karo wong wedok gedibal ini apa mboten? Wong lanang duwite murni 100% hasil kerjane wong lanang. Wi wong lanang kalah kok karo wong wedok. Apa maneh nang gajine gedhe wong wedok timbang sing lanang? Keset-keset. Dadi babu. Lho duwit ile 100% hasile wong lanang, wis kalah kok sama istri. Ngene apa mboten? Lho ngaku wong gaji ngono ku lho misale 5 juta terus dikekno 4 juta sing sak juta disimpen nambah sing lanang perkara iso perang dunia ketiga lho kok 4 juta sing sak juta ndi yo tak gawe aku katik golek butuh-butuh ae njaluk nang aku padahal duit itu lek kadung mlebu nang gone bendahara umum duit lek wis kadung mlebu nang wong wedok metune jangan pernah berburu hasil yang banyak tapi tidak barokah berburulah hasil yang cukup-cukup saja tapi barokah barang mek barokah senajan wong liya ketarane nyawangi titik tapi ayem dilebokne awak dilebokne awake dhewe niku ayem niku nek barokahi ya iki lho kemlelete bongole wong Indonesia khususe wong Jawa ana gempa ana musibah jek dite guyon lindu jerene rindu jek iso ingaengi padahal omah kadang sampai retak gawang sampai meletek iki jek iso guyon iso cengengesan tapi bedone karo wong Palestina iki nek kena musibah kena bom iki wonge panggah iktikaf panggah madhep mulon panggah mantep nek wong Indonesia enek musibah ora kok gelem madhep mulon ora kok golek Gusti Allah ora guyon cengengesan paling kowe iki nek enek tsunami ngono paling ya ngono iki banyu kok ngendi to paling lewong enek lindu enek gempa iki ora kok malah ngati-ngati terus muka sabah terus eling terus piye mah rindu raimu wila mas aku sirang ngaji tambah dundun
Kula iki enek TikTok TikTok saiki gambar kuwi aku jane rada isin ya an. Mosok mben buka TikTok iki raiku neh, suaraku neh. Jane isin. Ning mikirku ya wis alhamdulillah lah. Daripada cacah iki engko TikTok pupu, TikTok sembarang kalir jeruan-jeruan kuwi an serapenak ya toh. Wis mending ngomonganku ngalor ngidul kuwi kok TikTok wis ora apa-apa.